Sagok. Yo keri tek ngono iki. Weh ham. Hai guys. Ini kecepah. Lah kok linggo-linggo ora ta muat iki. Heri. Lah kok linggo-linggo ning apa? Bos, pemuat blok 25. Tenanan re. Abu YouTube iki. Hah? Oh piye to? Jenenge wong ora roh nampat ngandung. Lah iya. Sandunge opo? Pemuat blok 25 bos. Handal-handal iki pemuatnya bos. Sehari 2 rit. Tuh. Kayak supir traktor ya. Ah, yang ngono kuwi. Weh ham. Hai guys. Ini kecepah. Lah kok linggo-linggo ora ta muat iki. Heri. Lah kok linggo-linggo ning apa? Weh ham. Hai guys. Ini kecepah. Lah kok linggo-linggo ora ta muat iki. Heri. Lah kok linggo-linggo ning apa? Suntik gratis, bos. Kon kowe iki malah ngalih. Buat sagok. Yo keri tek ngono iki. Nomor tabak kok eneng. Malah mlungu ayo toh. Oh dewa iki jojo. Ora ngerti metu mutrine sombong doke. Tak tojok nih. Boleh sini lo Jo. Sedina wong 6 lur ngerit lur bah sepi lur. Tenaga andal-andal lur. Miliki abot. Sik lho.
Neng mesuci manen sak mate lur. Tun. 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 Noleo toh. Sing andal dhewe nglambi lorek-lorek iki. Oh, iki handal seter ya. Bener. Kaya ono peling. Yo. Iki sing enom dhewe lho po wateng iki lur. Lah piye to? Lagi golek jodoh lur sing enom dhewe iki sik bujang iki. Kayak enggak sia-sia lur untuk wong iki lur. Entekno. Tapi iki lho ya. Kira wae dun, pas ngene iki. Bindone nang lho. Hah? Oh lho cukup. Iki. Kadang mungkin men. Itu lho buah syarat-syarat buah. Itu mah terangnya dari. Iya toh. Syarat-syarat wae sing kelakon. Den, aduh sorry Den. Pas. Woi, dan Ampar beneran bos. gone apa deh? Kae sing kandi ku jelek dari kandi ya. Hah? Nanti? Rampung lur. Jangan lupa